anak Nikita Mirzani, Laura Mezzani, diciber karo netizen. Soale tempat tinggale Loli sing neng London diomongin kaya omah sing neng kampung. Virale cuplikan live hubungan Loli karo ibune wis ape-ape wae. Ora sithik netizen sing malah salah fokus karo tempat tinggale Loli ning London. Netizen nilai yen tempat tinggal anak pertamane Nikita Mirzani iki kaya omah-omah ning kampung. Apa meneh bentuk saka gurdene gawe akeh netizen ragu karo keberadaane Loli ning London.